Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min aula ma anfaqtu fihi nafa'isal awqati wa huwa al-ibadatu wa min aula lan iku saking perkara kang luwih utama ma utawi sesuatu ma utawi perkara anfaqtu kang nginfakakan sopeng sunfihin dalam mak nafaisal awkoti ing biro-biro edine edi nafais biro-biro edineng awkot biro-biro waktu wahua utawi ma'am faktu fihi nafaisal awkot iku al-ibadatu ibadah edi-edi neng waktu ya kue ngong ibadah sabbaha madakaken sapa musonep suhlal awqati ing menyibukkan nungkulaken piro-piro waktu madakan pihak kelawan ibadah yusarrifu halena sarupakan sapa musonep almala ing mal harta benda nasarupakan fi wujuhil khairi ing dalam pira-pira faktor yang kebagusan almusamma kan den sebut bil infaqi kelawan infaq memberikan sesuatu wawasofalan nyipati sapa musanem al auqata alif tan niku balungan kalimat dudu jamak muannas salim waktun waktani auqat wawasofalan nyipati sapa musanem al auqata ing pira-pira wektu den sipati binnafasati kelawan edi soleh poli anahu kro temen satu nisaan situasi lan kondisi ikulah yumkinu orang mungkin opot takwidu opot takwidu ma masrahaken perkoro ya futu kangpot opo ma minha saking al awqot sing bila ibadatin makna yang kedua saya ulang lagi takwid asal kata dari iwad ganteni makna yang kedua li'annahu kota mencetunisakan situasi dan kondisi ikulah yumkin orang mungkin opo takwiduma ganteni perkara atau kata dari awwadu yu'awwidu ta'widun ya putu kangpot apa mamin ha saking al-awqat bila ibadatin kelawan tanpa ibadah niki baru mukaddimah urung lebu maring faslun kulum wajamawan wa'ato falan mutofakan sapa musoneb ilaiha maring al-awqat sifataha ing sifating al-awqat lisaj'i sinesin cilik maknane nganggit atau ngarang lisaj'i krono nganggit naksine gede saja'an uberani musajek itu namanya supporter pendukung mental supporter
musajjiin. Angger sin cilik maknane nganggit. Wa qad yuqalu lan terkadang den omongaken den ucapaken apa huwa min idafatil ami. Huwa utawi adofa ilaiha sifataha huwane maring wa adofa ilaiha dure iku min idofatil ami saking idofah kang umum kang lebih umum ilal akhosi maring kang lebih khusus khos. Contohnya ka masjidil jah, ka masjidil jami'i, kau dini kalimat masjidil jame' niku mudofeng umum maring khusus. Walaya sikulan rasa apa atfun apa atfu aula ngatofakan kalimat aula ala min afdola ingatase kalimat min afdola ini lagi nyambung na kalimat alasan elitah nafi krono nafi akan meniadakan baina huma antarane aula lan afdola ala hadza takdir ngatase ikilah kepastian waqad aktsara lan teman-teman ngekeh-keaken memperbanyak sapa sakabuna pira-pira kanca ningsun ingsune musone rahimamu ko paring melas asihum ing ashabina sapa Allah Gusti Allah minat tasnifi saking nganggit sanafa yusannifu tasnifan wa huwa musannifun minat tasnifi saking nganggit minal mabsutoti mana ni dawa minal mabsutoti saking kitab kang den jembaraken keterangane mabsutot niku lawane muhtasor minal mabsutoti saking kitab kang den jembaraken keterangane kitab gede karep wal muhtasarati lan pira-pira kitab kang ringkes fil fikhi ing dalam fikih wasuhbatu wasohabatu uti maknane sohabah atau suhbah wasuhbatu uti maknane suhbah niku teng dhuwur ashabina guna ana ing kene panggonan kot aksara ashabuna rujuke mengono ciloro telu papat patang lari mundur pun kitabe beda ya kitabe beda sing teko cocok pinggir niki sing kitab zaman siki ang sing pinggir apa ora iki teko cocok pinggir niki wilane tengah ya tengah apa pinggir sok sok beda kitabe masalah guna ana ing kene kalimat qad aksara ashabuna wasubatu te maknane subah iku al ijtima'u perkumpulan ijtima' fi itba'il imami ing dalem mengikuti imam al mustahidi kang mustahid fima ing dalem perkara yaro kang ningali sapa imam hu ing ma nyatane mak kowe mau minal ahkami saking gara-gara hukum majazan kelawan majaz lawannya majaz hakikah nganil ijtimahi saking ijtima perkumpulan fil usrati ing dalem campur atau kekancan usroh asyroh pakai sin gede ini ku maknanya cecampuran
asyirah zaujiyah. Wa akonu muhtasaril muharrari utai luwih kuat kuatnya atau luwih kukueng ringkesan yang kitab muharrar muhtasar niku ringkesan iku lil imami kade imam Abil Qasimi ya imam Abil Qasim imami dini kan jadi imam yang agama Abdul Karimi ya aran Abdul Karim Ar-Rafi'i kang bangsa Rafi' niku kesukuan suku Rafi' Rahimah muka paling melas asiho ing nikau Abil Qasim Imam Imamuddin Abdul Karim Ar-Rafi'i Sopallah Gusti Allah Ta'ala maulur Allah utawi Ar-Rafi'i iku mansubun buang muktada netepakan kobar utai Rafi'i kalimat Ar-Rafi'i ini konten yane yanisbat iku mansubun den nasabakan ila rafi'in bin Hudaijin dinasabakan dibangsakan disambungakan maring Rafi' bin Hudaij as-sahabi kang bangsa sahabat sehingga sebut Imam Rafi'i kama kaya perkara wujidakan dan temu apa mafi khattihi in dalam tulisaning Rafi' bin Hudaij bima in dalam perkara haka kang menceritakan sapa Rafi' bin Hudaij Rahimah muka paling belas asihu ing Rafi' bin Hudaij ya gue Abil Qasim ni kondubur sapa Allah Gusti Allah zid tahkikati sifater Ar-Rafi'i ya gue Abil Qasim Al-Imamuddin Ar-Rafi'i sifate Abil Qasim zid tahkikati wong kang duweni pira-pira tahkik kenyataan al-kasirati kang akeh fil ilmi in dalam ilmu wa tadfiqati lan duweni pira-pira hukum kang lembut hukum kang detil atau hukum kang lembut al-ghazirati kang akeh fitini in dalam babagan hukum agama fitini in dalam agama min karamatihi iku saking karomaing Rafi' bin Hudaij ateges Abil Qasim ma ute perkara kukia kang den ceritakan apa ma anna sajarotan teman sedunia wit sindikarpakan wit niku wit anggur sajarotu ainabin anggur anna sajarotan teman sedunia wit anggur niku tengjeron dan tafsirane anna sajarotan kila innaha minal ainabin iku adoat mencorong nyemborot ngalaihi ingatase Rafi' bin Hudaij lama fakidah rikalane ora nono sapa Rafi' bin Hudaij waktu tasnifi di saat waktu ning nganggit ma yasrujuhu alaihi gen iki mane dadi apa nek terus iki ben iki
kadangkala seorang korek, seorang ustad bisa juga salah. Ken, lama pagi dah mata tak nipi. Pemain ya tu. Oh, niku fakidane orang maring rafe, maring mana niku? Lama fakidari kalane orang nono niku agi ambleng agi sepi. Waktu tas nipi dalam waktu neng nganggit, opo ma perkara. Yas ruju kang madangi siro jun niku mana nih lampu. Yas ruju kang madangi. Opo ma gen. Yas ruju ngerjedet. Hu ing rafi ngalehi ngatasé tasnif. Apa ma perkara yasruju kang madangi apa ma hu ing rafi bin Hudaj Abil Qasim ya ke Imam Rafi itu karepe. Alaihi ingatasé tasnif waqta tasnif wa huwa uti muharrar. Ajil muharraru tegesa kitab muharrar iku kasiratul fawaidi akeh biro-biro faidaing ngomdatun tur dadi tetanggenan atau dadi patokan atau dadi tumbuhan tetanggenan tumbuhan fi tahqiqil mazhabi dalam nyata akan mazhab aima tegese perkara zahaba kang milih ilaihi maring ma sapa syafi'i imam syafi'i wa ashabuhu lan pira-pira sahabat ing kanca-kancaning syafi'i nyatane minal ahkami saking pira-pira hukum fil masaili ing dalam pira-pira masalah masalatun masalate tani masailu majazan kelawan majaz ngan makani dhihabi madhab niku kalimat majaz madhab syafi'i madhab hanafi majazan ngan makani dhihabi saking panggonaning milih muktamadun terjadi tumpuan manambien tetanggenan pokora paham tumpuan lil mufti kade wong kang memberikan fatwa mufti wawe rihilan jane mufti nyatane min uli harokati ngok liwat aula atau ula uli min uli rohobati saking piro-piro ongkang dueni rasa demen uli nuha ongkang dueni akal bismillahirrahmanirrahim min ulir rogobati saking biro-biro wong kang duweni biro-biro demen ay ashabiha tegese wong kang duweni rogobat waya ute rogobat bifathil aini kelawan bifathil gini kelawan dan fathah gini iku jam'u rohbatin dadi jama'e mufrad rohbah lafal rohbah bisukuni haklawan den sukun ghine ghin makot iltazamalan teman-teman tetap sapa musannifuhu wong kang nganggit kitab rujuk gantung bae hune kitab wakot iltazamalan teman-teman tetap sopa musonnifuhu sonafa gue tadi bau
wa musannifun sannafa yusannifu tasnifan tasnifatan tasnafan tisnafan musannafan fahuwa musannifun wa zaka musannafun sannif la tusannif musannafun musannafun. Bismillahirrahmanirrahim. Sapa musannifuhu wong kang ngarang kitab rahimamuga paring ulas asihu ing musannifuhu sapa Allah Gusti Allah ayanusa nasayanusu ayanusa yento ngenas memastikan atau nas ngenas sapa musannif musannifuhu fi masailil khilafin dalam piro-piro masalah khilaf alama ngatai perkara sokhaka kang mensokhihkan hu ingma sopo ma'zomul ashabi agung-agunging biro-biro konco konco narofik bin sopo mau ngarep lalen Hudej sing kesebute Imam Rafi'i. Fiha ing dalam masailul khilaf wa wafa bisa wafa babune ngato wa wafa lanuhoni sapa musannif lafal wafa bitakhfifi kelanten takhfif orang tasdide wafa wa tasdidi lan bisa den tasdid wa wafa bimaklan perkara iltazama kang netepaken sapa musannif ing ma hasbama hale kadar ukuraning perkara ittala'a kang ningali sapa musannif alaihi ngatasé ma iltazamahu fala yunafi mongkora nafehakan oran meniadakan zalika ing mengkono-mengkono wafa wa wafa dengan jalan kurung zalika ing mengkono-mengkono wa wafa bawane kurung ngatok wafa ndeniki apa istidrakuhu penemu amrih menemukan ing musannif ing ma istidrak menemukan amrih menemukannya musannif ngalih ing atase ma ngoten menemukan atas hika ing mentaskeh fil mawadi ing dalam biro-biro panggonan al-atiyati apa al-aniyati al-hati-hati kang bakal tekomburi keterangane wa huwa utimma iltazamahu ana tafsirane mburi ay ma tegese perkara iltazama kang netepaken sapa musannif ing ma iku min ahamma isim ghairu munsharif ora gelem nampa kasra saking perkara kang luwih wigati au huwa utawa utawi ma iku ahammul matlubati luwih wigati wigatine atau luwih penting-pentinge matlubat pira-pira perkara kang den purih pira-pira perkara kang den goleti atau kang den butuhaken lita libil fikhi maring wong kang golet ngelmu fikih dengan cara ngaji minal wukufi saking ningali maknane ningali niku ngalal musahhihi ngatasé wong kang mensahihkan musahhih minal khilafi saking khilaf
fi masailihi ing dalam piro-piro masalah ing talib ngen kau talibul fikhi nang arep fi masailihi ing dalam piro-piro masalah ing talibul fikhi wong kang ngaji ngelmu fikih lakin fi hajmihi tetapi ning dalam jirim jirim niku bentuk wa fi hajmihi lakin fi hajmihi tetapi ning dalam jirim atau bentuk keng muharor kitab muharor namburi rujuke rasa bingung ayil muharrari tegese bentuk ing kitab muharrar iku kabaro gedhe atau abot ngan hifdihi bar kalimat ngan ana kalimat apa gue ngan apa ngan ya juju kepriwe oh ngan niki kurang alif ngan ayak juja saking yento apes opo hibduhu ngapalaken ing talibul fikhi kepten iku mananen memahami ning talibul fikhi apa sing kabaro merasa bot sapa aksaru ahlil asri agak-agak penduduk zaman sekarang bis pada merasa berat pada merasa bebok memahami ilmu fikih zaman sikis pada bebah merasa berat memahami kitab kuning karpengoden ayir rohibina tegese piro-piro wong kang demen seneng fikih di muhtasarin in dalam memahami mana sini ngapalaken memahami kitab muhtasar kitab muktasar niku kitab sing ringkes kang den singkat bil fikih dalam bab fikih berapa abad yang lalu sudah diterawang mengko bakal ahlu asri penduduk zaman akan tidak mau merasa bebah merasa bot memahami ilmu fikih ya kuwi zaman seniki wong ngaji pada mbeler sekolah ngubanter-banteran nyatanya kucluk orang dihukum arep nganti sarjana orang dihukum orang berangkatnya nang dari sanawiyah terus MAN lah fikih kang dimlebune dari mana ilmu agama mereka dapatkan madrasah aliyah negeri agamanya 0, sekian dari waktu yang mereka pakai illa ba'du ahlil inayati kejaba sebagian wong kang ulih pitulungan nah, bocah sing isih gelem ngaji gelem mondok niku ahlul inayah sing isih ulih pitulungane Gusti Allah tapi pada umumnya kebanyakan ahlul asri pada zaman seniki niku wong wis padha ora doyan ilmu fikih merasa bot kurang semangate merasa bebah keporo malah merendahkan santri gedadar gededer santri jelai kondor apa keberejani agama bisa tumbuh karena ada santri agama bisa lestari karena ana kitab kuning bocah pada beler bebah ngaji kitab kuning bismillahirrahmanirrahim
illa ba'du ahlil inayati, kecuali sebagian wong-wong kang ulih pitulunganing Gusti Allah ahlul inayah. Minhum saking ahlul asri, minhum saking ahlul asri ini kan dhuwur. Palayak baru mengkora abot, ay palayak domu tegesora abot ngalaihi ingatase ba'du ahlil inayah, rujuk yang ngoten alaihi ngatase ba'du ahlil inayah. Apa khifduhu memahami mukhtasar, kitab mukhtasar. Faraitu mongko weruh sapa ingsun, ningali sapa ingsun minar ra'yi saking pendapat ingsun, pendapat ra'yi. Fil umurin dalam pira-pira perkara al muhimmati kang penting. Ikhtisarahu ing ringkes mukhtasar. Bi an la yafuta klan yen to repot ora putus ora pedhot ora ilang apa seun sesuatu. Min maqasidi saking pira-pira tujuaning mukhtasar niku kan dhuwur limang lari kang dhuwur. Fi nahri nisri hijmihi, hajmihi ing dalam upamaning separoning jirimi atau bentuke mukhtasar. Wa huwa utain nahwi nisfi hajmihi iku sadiqun, metuki atau beneri bima klan perkara waqa'a kang tumiba apa ma fil khariji in dalam lembaran sing jaba kharij nek wonten jero wonten jabane nyatane minajadati saking tambah lebih ngalani swing ada separo biyasirin kelawan sidik ini diwocok pinggir diringkas nih penjabarannya teng jero pinggir ini jadi mukhtasar. Lihat sudah supaya ini gampang apa khifduhu ngapalakan atau ngerksa atau memahami memahami mukhtasar ajil mukhtasari tegese kitab mukhtasar. Likuliman kate saben-saben wong yarghabu kang seneng demen sapa man fi hifdhi mukhtasarin ing dalam memahami kitab mukhtasar maha masartaning perkara e maskuban tegese hale bebarengan menyertai apa dalikal mukhtasaru mengkono-mengkono mukhtasar bimaklan perkara domaya dumu adumu kang ngumpulaken sapa ingsun hu ingma ilaihi maring mukhtasar. Puniki tesi mukadimah kula waca mawon belum masuk ke bab hukum. Insyaallah insyaallah mengersakan sapa Allah Gusti Allah taala malur Allah fi asnaihi dalam tengahing kitab sampan segi tulisan kitab rujuk gantung. Wabidali kalan kelawan mengkono-mengkono ma adumuhu bima adumuhu koroba perak mendekati apa mukhtasar min surusi adra'in saking telung dirak asluhu utawi aslin yang mukhtasar iku kama koy keterangan gila kang den ngendikaken apa ma nyatane mak minan nafa isi saking piro-piro perkorokan edi nafisun nafisani nafa isu maknane edi al mustajadati kang den wilang-wilang bagus. Mustajadah asal kata dari jayidun jayid niku bagus
ayil mustahsanat gen. Ti ayil mustahsanati tegese piro-piro perkara kang den wilang-wilang bagus minha iku saking nafais perkara kang edi atambihu uti tambih pepeling nalaguyudin ngatase piro-piro syarat piro-piro koyidanya guyudun fi ba'dil masailin dalam sebagian piro-piro masalah bi antul karo klan yento den sebut den tutur opo kuyud fiha in dalam masail hiya utawi masail iku minal asli saking asli ne ngeben hiya uti masail minal asli saking asli neng fakih iku mahdufatun den buang aimatrukatun tegese dibiarkan ora dianggap iktifaan krono ngalap cukup bizikriha kelawan menyebutkan nafais fil mabsutati ing dalam kitab kang den jembaraken keterangane mabsutah niku lawane muhtasarat wa min halan iku setengah saking nafais mawadi utawi pira-pira panggonan ora kena ditanwin sebab isim ghairu munsharif ngalawasni mafailu mawadi utai piro-piro panggonan ya sirotun kang akeh kulu jam'in wairu akilin mu'annasatun mufrodatun kabeh jamak sing orang deni ngakal maka hukume mu'annas mufrodah mulane mawadi'u yasiratun boten yasirun yasiratun nahu khamsina upamane seket apane maudian panggonane zakaro menyebutkan sapa musanib ha ing mawadi fil muharrarin dalam kitab muharrar ala khilaf fil mukhtari ngatase khilafeng kaol mukhtar mukhtar iku terpilih ngala khilafil mukhtari ngatasi khilafeng kaol mukhtar kaol kang den pilih fil madhabin dalam madhab al-ati kang bakal tekomburi opo zikruhu tinuture khilaful mukhtar opo zikruhu tinuture kesebuteng khilafil mukhtar fiha ing dalam mawadik musokhahan hale den sohekaken atau den tasheh sohha yusohiku bahwa musohikun wadaka musohakun musokhahan hale den soheh atau den sahaken den sohekaken ya kena kama sataro onalibe kaya ulien nutupi sapa rujuk gantung rofingi lan safingi rujuk gantung kama sataro kaya olie oleh nutupi sapa rofi'i lan safi'i haing mawade haing mawade yasiratun insa Allah mengesahkan sepuluh kustalah ta'ala mahalur Allah fi mukhalafatiha in dalam mukhalafah nulayani mawadih lahu bin maring khilaf fi mukhalafatiha in dalam nulayani mawadih lahu maring khilaf nadron krono ningali lil madariki
manani dawa piro-piro dalil kang den temu lil madariki maring piro-piro dalil kang den temu fiha ing dalem mawade badan kurung wa penjaran kurung apa gue tulisan dopor gue wa alif terus napa alif dot gue ngatope ngatope nih yang diwocok pinggir tapi kadang ada bundet nih wadihat ngatope maring gen-gen-gen nyipatin diri lel madari ki gen-gen-gen ini setatase wadihat ngumanane piro-piro pertelo wadih tapi karo kata yang ngoko geleti wadihatun apa wadihatin gen baliknya statusnya jadi apa oh niki jadi hal wadihatin sebab jamak mu'anas salim wadihatin hale piro piro pertelo jadi hal niku dan yang hal orang nasob nasobi jamak mu'anas salim niku nganggo kasroh Kholaqas samawati wal ardo illa kahindatin fafatkuhumuni kecuali jamak mu'anas salim maka fathuhumuni tidak bisa menerima fathah wadzakara mengko menyebutkan sapa musannif al muhtaro ing kaul muhtar fiya indal mawade huwa utik Al-Mukhtar ikwal muradu perkara kang den karepaken. Walau abbaro bihi awalan orang jawabe senejan. Orang jawabe peminangi. Walau abbaro senejan. Gawe takbir atau milang-milang sapa musane. Bihi kelawan Mukhtar. Awalan ing dalam kawitane. Kana kang ono apa lao abbaro oniku hasanan bagus wa min halan iku saking mawade iddaluma utenggan tening perkara kana kang ono apa ma oniku min kubareng cor kana kang ono apa ma nyatane min alfadhihi saking pira-pira lafadzing ma oniku ghoriban ghorib dimaknani langka atau jarang oniku goriban gorib ayo gero maklu fil istiqmali tegese tanpa tanpa condong Al-Wero mahlufil istiqmali tegese tanpa condongeng mempergunakan mahluf niku condong au muhiman atau perkara kang wigati muhiman ae mukian tegese perkara kang tumiba fil wahmi ing dalem adi tafsirane wahmi ayid dihni tegese adi khilaf as-sawabi ing nulayaning sawab perkara kang bener ayil ityana tegese ngatope maring khilaf saged maring sawabi kena ajil ityani tegese neka akan badala dalika ing gantine mengkono-mengkono khilafah sawab ditekakan sarana status yang mengganti bi'audoha
kelawan perkara kang lebih pertelo, terlebih jelas, wa ahsara lan lebih ringkes, minhu ketimbang zalik nure, bi ibaratin lan pira-pira ibarat jaliatin kang nyoto tokang pertelo, ay zahiratin tegese pira-pira pertelo, fi ada ilmu rodi dalam nekani perkara kang den karepaken arada yuridu iradatan bahwa muridun wadaka muradun perkara kang dikarepaken fi ada ilmu rodi dalam nekani perkara kang den karepaken wa adkhala lan nglebokaken sapa musonib alba'a ing huruf ba pada lafzil ibdali dalam sosek kalimat lafad ibdal ngalal ma'ata ingatasi perkorokang den tekaken opo bihi al ma'ata muwafiqotan turhale meduki lil istiqmalil maring mempergunakan ngenggo al urfi kang bangsa umum wa ingkana senajan ono opo adkhola alba'a wa ingkana senajan ono opo adkhola alba'a lebakan huruf ba iku khilafal ma'rufi nulayani atau bertentangan dengan umum iku khilafal ma'rufi bertentangan dengan umum lughatan in dalam cara lughat min idkholia adkhola yudkhilu idkholan saking ngelebok akan huruf ba alal matruki ngatasi lafad kang den tinggalakan nahu abdaltu ngupamani lafad abdaltu abdaltu ganti sopengsun aljajida ing perkara kang bagus den ganti birroti iklan perkara kang elek ai akhartu tegese ngalap sapa ingsun al jayyida ing bagus badalar rodi'i hale dadi gentine perkara kang elek titik wa min halan iku saking nafais sesuatu yang edi yang tidak ada dalam kitab lain bayanul qaulaini utai nerangkan kauloro wal wajhaini lan wajah loro watori koini lan dalan loro wan nasi lan nas wa marati bil khilafi lan tingkatan yang khilaf ada khilaf qat'i ada khilaf napa niku tingkatan yang khilaf in dalam kekuatane lan kekuatan in dalam kekuatane wa dhaifan in dalam dhaife apes fil masail in dalam pira-pira masalah fi jami'il halat in dalam sekabehaning pira-pira tingkah bi khilafil muharrari melainkan halnya kitab muharrar fataratan mongko pada suatu saat fataratan in dalam saat tertentu yubayyinu menjelaskan apa muharrar nahwa asohu ing upamane kalimat asohu disejo kalimate perkara kang lisoke nahwa asohul kaulaini luwih soke ing kaulor wa adhadul wajhaini lan luwih pertelaning wajah loro wa tarotan lan ing dalam saat tertentu la yubayyinu ora menjelaskan sapa apa muharrar kitab muharrar nahwal asahu ing upamane kalimat al asahu wal azharu lan kalimat al azharu awil mashuru oto kalimat al mashuru fabil kaulaini mongko ing dalam kaul loro awil akwali utawa piro kaul lisafingi kati imam safingi radya mukung itu ni sopallah kustalangan husaking safi'i fa'in kowa mongkolamon kuat opo al khilafu khilaf tersebut dikuati
mudrakihi krono kuwate dalil kang den temu li kuwati mudrakihi krono kuwateng dalil kang den temu khilaf kang den temu dening khilaf kultu ngucap sapa ingsun al azharu ing kalimat al azharu kaol kang azhar anak kaol asoh anak kaul adhar anak kaul masyhur maka tingkatan-tingkatan yang hukum niku beda tingkatan yang khilaf niku beda al-mus'iru kang memberikan arti secara bahasa mbiyen aweh sukarasa memberikan arti biduhuri muqabili kelawan pertelaning bandinganing adhar wa illa lan lamun ora al azharu fal mashuru mongko kaul mashur al musyiru kang memberikan arti bi gharabati muqabili kelawan langkane bandinganing mashur lidhofi mudrakihi krana apa seoto lemahing dalil kang den temu al masyhur lidok fi mud rokihi mudrikun mudrakun krono lemahnya doifnya dalil kang den temu al masyhur wahaisu aku lulan sekiranya ngendika sopengsun al-asohu ing kalimat al-asohu awis sohiku atau kalimat as-sohiku faminal wajah ini mongko saking wajah loro awil aujuhi atau piro-piro wajah lil ashabi kade piro-piro sahabat ingsun yastakhrijunahu kang podo amrih ngetokaken sofa ashab hu ing al aujah kaol aujah mula nanggon pakai tulis bilang-bilang anak kaol aujah anak kaol asoh anak kaol mashur anak kaol azhar niki tingkatan-tingkatan yang beda min kalami syafi saking apangan dikaneng empat saking kalam kalimateng imam syafi ngerodiamu kongidoni sopallah kustalangan hu saking syafi fa in qawamu qalamun kuat opal khilafu khilaf hukum loro podo kuate khilaf niku ana khilaf mukhalafah ana khilaf muwafaqah ana khilaf qawi ana khilaf dhaif niku nanggon pekih mesti terjadi rokok ana sing ngomaken haram ana sing ngomaken makruh ini khilaf yang lebih asok yang mana haramnya apa makruhnya atau yang lebih azhar yang lebih pertela mananya niki fakih itu begitu maka mengko nanggon memutuskan bahsul masail manakala terjadi khilaf nganggo khilaf sing al asohu begini dan begini pada baik antara Imam Rafi'i lan Nawawi nek Imam Nafi nek Imam Nawawi niku sing tak omongan nggon fikih Fathul Jawad manakala bocah kang butun sing titite butun urung disepiti kok mati ini ada khilaf setara Nawawi orang kena disolati sebab hasafahnya tidak terbuka karena urung disunat setara Imam Rafi'i boleh disolati lah ini jadi khilaf pirang-pirang nanggon pergi mulai wong ahli fikih nek ora memahami khilaf niku dadi bundat ana khilaf asah ana khilaf sahih ana khilaf azhar ana khilaf masyhur niki ing jine fikih ngoten
sebab banyak sekali hukum-hukum yang khilaf. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in qawa fa in qawa mongkolamun kuat opal khilafu podo kuate opal khilafu khilaf kultu mongko ngucap sopa matur sopa ingsun ngucap berpendapat sopa ingsun al asohu, maka nganggo ketetapan hukum al asohu utawi kaul kang disoheh adalah ora perlu disolati kanggone bocah sing butun urung sempat disunat njur mati. Niku khilaf. Ada yang mengatakan wajib disolati, ada yang mengatakan tidak perlu disolati. Terjadi khilaf. Nah, diantara sing majibaken disolati karo sing ora perlu disolati kekuatane sejauh mana? Maka di sini fa in qawa mongkolamun kuat opal khilafu pertentangan hukum tersebut, khilaf tersebut, kultu mongko matur ngucap sopengsun al asohu wa ila lam lamun ora qawa fasohihu, ana hukum asoh, ana hukum soheh. Niki biasane nggo mengiringi keputusan khilaf. Nanggun fakih selalu khilaf. Asu iwak asu niku khilaf. Cara Syafi'i, Hambali, terus Hanafi niku hukume haram. Tapi cara Ba'dul Malikiyah secara mazhab Maliki halal lo khilaf toh. Khilaf antara yang menghalalkan dengan yang mengharamkan lebih kuat yang mana? Lah mengko jadi hukumnya al asohu, apabila yang mengharamkan itu lebih banyak dibanding yang menghalalkan, maka al asohu hukum yang paling soheh adalah haram. Nah, ini ku wabundet ke penggabane Baksul Masail ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa illa lalal ma'ara qawiyya fasohihu mongko kaul tersebut disebut kaul sohih. Walam yu'abbir lan ora gawe ora mentakbir sapa musone bidalika klan mengkono al-khilaf fil akwalin dalam biro-biro kaul ta'adjuban karena toto kromo beradab ngalal imami mangal imami sartani imam as-Syafi'i imam Syafi'i radhiya mukong idoni sapa Allah Gusti Allah nganhu saking Imam Syafi'i. Kama kola kaya oleh ngendika sapa Nawawi. Niki perkhilafan fikih niku nanggon mazhab Syafi'i. Maka Syafi'i ini terjadi khilaf dua ulama. Siji Nawawi, Imam Nawawi, Nawawi tidak boleh ya. Imam Nawawi, yang satu lagi Imam Rafi'i, Rafi'i Nawawi, ini selalu khilaf pada. Walaupun dua-duanya dalam mazhab Syafi'i. Pada baik nanggon bab ngora. Cara Imam Nawawi, cara Imam Nawawi wa auratul mar'ati kullu jasadiha illal wajha wal kafain. Cara Imam Nawawi ngorate wong wadon niku seluruh tubuhnya kecuali muka lan pepek tangan. Secara Imam Rafi'i wa auratul mar'ati kullu jasadia, seluruh tubuh perempuan iku ngorat kabeh mulane nganggo cadar. Jadi wong nganggo cadar niku mandhabe adalah Syafi'i cuma nganggo kaole Rafi'i. Niki pirang-pirang terjadi nanggon
fikih rofingi nawawi mulane Imam Nawawi lan rofingi disebut syekhani syekh loro dalam fikih angger syekhani syekh loro dalam hadis Bukhari Muslim nek syekhani dalam fikih Nawawi rofingi loro-lorone madzhab Syafi'i itu selalu napa khilaf. Nanggon rokok juga cara Imam Nawawi rokok rokok makruh, cara Imam Rafi'i haram. Satu madzhab wong loro niku wau. Inilah yang dimaksud khilaful ummah nikmatun. Perselisihan hukum yang sijining umat itu akan merupakan nikmat, jadi jembar ngoten lho. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'aduban ma'al imam Syafi'i radhiyallahu anhu kama qala fa inna sahiha minhu mushirun bi fasadin. Kama qala kaya ngendika sapa Imam Nawawi. Fa inna sahiha mongko teman setune kaul kang sahih minhu saking Syafi'i iku mushirun memberikan arti bi fasadi muqabili lawan rusake bandinganing balikin diri ki bandinganing sahih bifasadi mukabili iklawan rusake bandinganing sahih wa haisu akulu al madhabu fa minat tariqaini awit turuku faya ikhtilaful ashabi wallahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah